akrobat dulu akrobat dulu ya, akrobat dulu akrobat dulu ya. Ndi mau ndi kalau kayak akrobat dulu ya ya. Kita malas iki. Ya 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 nyapa kuwi yo apa kuwi gewer-gewer kuwi. Waduh sitake juga ora sida ya seneng Mbak. Tapi nek kene sampean kan apa nih kene sampean kan kamerane kan ketok putih-putih. Kita putih-putih. Nek kene kan putih kan kanemen. Nek kene sampean kamerane kan mengkilau putih. Padahal kan Mas aku buluk-buluk. Buluk-buluk kalau ning kene putih. Putih. Ayo akrobat lagi ya. Ayo. Sik toh iki ngapa to nang kene. Oh, kamu yang ngono nang kene. Kono wis kono cah dua kono. Kae sing liyane ning kono kae. Emak yo. Lucu ae dreno. Sing Iki piye to? Hey. Ya. Satu. Aduh, jalan. Gak gelem rene liyane. Ya wis ben lah. Sing penting wis oleh.